Besok wae longgar ora? Longgar. Tak dolan nggonmu pengen roh nunuk aku. Nek jenengan kok ngerti nunuk kaget. Ora apa-apa, ireng ori tak doyan. Ya, ngadeg, Duk. Apik. Selamat malam Wilujeng Dalu, Dek Yop. Nggih, Wilujeng Dalu, Mas Dala. Sadurunge Mbak Lucy nanti menyapa masyarakat, aku pengen panjenengan sak langgam dulu ya. Untuk pinanganten berdua. Ya, tapi sebelum nembang, ayo ajar omong, ajar kendel. Arepe ndongake apa kanggo penganten kekarune, Bu? Nggih. Nderek dedonga nggih, Mas. Ayo no. Kagem temanten kekalih menika Mbak sinten kalih? Halo, niku Mbak Fitri kalih Mas Ade ngaten mawon. Mbak Fitri kalih Mas Ade. Mugi-mugi. Mugi-mugi. Aja dedeg wo, tenang wae. Ya. Mugi-mugi saged dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Mugi-mugi pinaringan kaberkahan, kabagian salami-laminipun. Lan ugi enggal dipun paringi mawongan konten mawon. Momongan. Ngono ya, Nduk ya. Uga mengucapkan ngene iki selamat menempuh hidup baru bagi yang sudah berkeluarga juga. Oh, ngaten nggih, Nduk. Mergo wong nek wis rabi iki ora gelem diarani keluarga. Nggih. Nek kaya aku sing jumblu-jumblu panjenengan kanca-kanca sing urung menikah niki durung diarani keluarga ya. Nggih. Mergo tanggungane sing ditanggung karo orang tua. Oh, nek wis nikah kuwi jenenge nek wis nikah kuwi jenenge apa? Keluarga. Ngerti we artinya keluarga apa? Nggih, pirsano, keluarga kan ada maknanya. Dilihat dari 4 suku kata keluarga. Oh, ada maknanya keluarganya, ada artinya ya, Bu. Ada keluarga. 4 suku kata. Nggih. Keluarga. Nggih. Ke yang pertama apa, no? Keadaan bagaimanapun harus selalu bersama-sama, baik suka maupun duka. Ya, pinter. Ya. Itu ke yang pertama. Nek lu, no? Lu niku lupakan rasa egoisme masing-masing. Iya. Niku lu. Terus disambung bar lu ar nyusul. Ar itu arahnya harus selalu positif. Kayak aku ngono ya, arahnya positif. Masa? Wes ke lu ar terus terakhir ga niku napa? Gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi. Begitu, Mas Dala. Jadi nek menurut panjenengan wong rabi niku yang terutama itu bukan hanya ukurannya orang gur bagus karo ayu ya. Mboten no. Ukurannya apa, Nduk? Nek kula nggih, Mas. Nek kula pribadi niku nek diken milih bojo niku sing kula tingali niku pertama attitude-nya. Oh, karakter. Attitude. Karakternya bagaimana? Terus sudut pandangnya bagaimana? Terus nanti caranya menyelesaikan masalah itu bagaimana toh? Begitu. Oh, gitu. Karakter itu utama. Ya. Mergo sak ngerti kuwi wong rabi saiki iki ukurane nggur wajah, ukurane gantenge kaya ngopo, ayune kaya ngopo. Ning nek bagine panjenengan mboten nggih? Mboten. Instruksi, Mbak. Nggih. Pripun Bu Lucy? Kira ana cahayu sewu iki debat iki malah debat politik. Ayo kok kuliah ya ora apa-apa tapi yo mbokne dadi mereka kan anakku anak barep anak ragil kan ini anak-anakku. Sampean kalau sudah mendapatkan yang sesuai itu semuanya termasuk apa mau jenenge urutanane mau? Urutane mang apa? Keluarga. Kudu sing tipe attitude oleh, karakter oleh, sudut pandang. Caranya menyelesaikan masalah. Mas ora ganteng ora apa-apa. Umpama kabeh wis mencukupi gek bojomu ngiler kowe ya napa? Umpama. Aduh yoga. Lah iya, ngarep ora apa-apa.
misalke Gusti Allah peparing nggih kula nyuwun sing bagus. Dene lek mboten pikantuk nggih bagus atine mboten napa-napa, rupane sumer-sumer mboten napa-napa. Dadi bagus lahire tekan batine. Iya, kok kowe ayumu koyo midodari ke bojomu ngajak. Saiki tak takoni, Bu. Nggih. Nek nggonmu desamu Ngawi kono, ngono kuwi apa ya usum wong rabi ngono ki ora nyawang rupa ngono ya apa ya usum? Usum. Dadi maksudnya ukurane nggur karakter napa ya nek ning desamu? Ada, Mas. Kok tak cerita nggih? Cerita ndang Tapi cerita. tak cerita. Heeh. Nun sewu kula lenggah mriki pareng mboten. Ora apa-apa. Kene, ngene wong ora apa rekan kerja piye? Tanggamu critakno. Ya, tak tompa sembah pangabektimu. Ya, terus apa Tang piye? Cerita tanggamu. Iya, sik. Piye tanggamu ngapa? Tanggamu piye? Kok rabi ukurane ora nggur rai. Ora ukurane ora nggur fisik. Piye tanggamu piye? Sik to, Mas. Heeh. Tiba iki rasane ngene iki lungguh ning nguri dalang. Iya, Nduk. Mas mak dekat terasa pe. Itu ku moncrat. Kula kon muncrat bolak-balik mau pas dalang. Aku ngempet permen itu ku moncrat. Piye Nduk rasane piye rasane? Ndruwodok beh. Ya Allah. Ngono ku ya. Ya mergo lagi niki, Mbak, cedak kula lagi niki. Ngono ya, aku biyen yo ngono ku ya. Aku zaman perawan ki cedok sapa-sapa yo ndredeg ngono. Kula niku riyen tau dicedhaki Mas Sabarne aku mah. Bu, ngono. Mergane apa alasane apa? Mergane wis ndibut Ayo pacar. Jadi ada semboyan itu iki lek diujak neh aku. Ora apa-apa, las mawon. Ora apa-apa, terangno lek benak bari kudu duwe sinden sing mental-mental baja. Pejuang memang wis lek ora dihujat kita itu ora apa-apa latihan mental. Iki cerita-cerita sik. Cerita tanggomu piye? Jare ukurane ora nggur. Piye. Tak cerita nggih. Tak rungokne ceritamu ya jar kaya apa? Kula kan gadah tangga. Tangga. Ya pikan duwe tangga terus. Tangga. Iku sak RT kalih kula. Sak RT. Sak lurung. Omahe cedhek nggonku, Mas. Lah niku gadah putra kalih. Oh, tanggamu duwe anak loro. Nggih, jenenge sapa? Kembar. Sing setunggal niku jenenge Nini Anjarsari. Nini Anjarsari, sing keloro sapa, Nduk? Jenenge sing nomor loro Nunu Anjarsari. Nini Anjarsari karo Nunu Anjarsari. Kuwi anake tanggamu. Nggih. Ha terus piye no? Lah sing Nini niku to. Napa niku wayu, putih, pinter, gede dhuwur, pinter. Wah, model wis gak apa jenenge ngalah-ngalahi model isa. Perfeksionis ya. Kaya awakmu ngono iki. Ya wis komplit. Terus bareng ngono? Nah, nomor kali niku nunuke niku. Niku nunuke umireng, bocahe lemu ndik. Ambune prengus. Kok kaya tau kenal aku. Ninike pinter, nggih. Ayu putih, gede dhuwur. Nunuke ireng, Mas. Lah niku sing dadi gumun kula niku. Gumunmu apa? Gumun niku kok janggre nek wong lanang teko, sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu Nini, pinter Nini, putih Nini. Anggere nek wong lanang rono, sing digoleki nunuke, Mas. Lah kok gumun, tapi ya ora apa-apa. Wong selera wong ki ora kaya Nini ku mau. Aku umpama wong lanang kuwi sing umpama nunu ku mang luwih cocok aku ya. Sik to. Aku wis akrab karo Nuni. Sik aku ki gumun tenan. Nggih. Wis jane Ayu Nini, pinter Nini, putih Nini. Anggere nek wong lanang rono sing digoleki nunuke. Nah iya. Sik. Piye, Mas? Kuwi jane nunuke nek apane? Lah, bareng Pak Ji. Mboten ngeten. Bareng kula selidiki, Bu. Oh iya, selidiki. Tibake nunuke kuwi nek tatone yo, Mas. Sik. Piye Mas ditato rene to? Ditato. Oh, ditato. Gulune niki tatone gambare anu. Gambare kembang. Gambare mboten jengking. Kula melet ya, Bu. Wong edan aku. Tenan iki tak selidiki. Oh, jadi dengan kesimpulan cerita itu wonge ukurannya ora nggur ayu, putih, cantik, wong lanange nek sing goleki sing ireng barang ya nek ya. Nggih. Ya. Dadi wong wedok ya aja nyawang gur saka baguse tok. Aja nek wong lanang aja nyawang wong wedok ya saka ayune tok, ning dari hati. Barang Mas Sadia. Ya. Bawa ya nak. Ije. Ayo pamerna sarangmu. Nah, bawa sih bedding creaming dengan Mas Sadia sak langgam sik ku lagi Mbak Lucy. Wah, jan.
Ya. Ojo ngerembug nenek. Gegarane wong akrami. Ya, lagi kan cocok banget dudu bondo dudu rupa. Ya. Cocok banget. Ya. Yuk. Terus niki tak waca sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu kagem Den Bagus. Ya, dan astabrata sukses selalu untuk keberkahan saking Allah taala menawi dipun maringi lagu kagem dulur-dulur FM matur suwun saking kula Bapak Lasiman. Wonten TKP. Ya, ana meneh. Iki uga rawuh saka Surabaya. Sapa Pak Waris Sugiono. Ya, lebet ya. Luput pisan kena pisan yen ana sing nyuwun meneh gubuk asmara saking Pak Sunardi. Ya, Pak Nardi Sombron. Ya, terus hati-hati ya. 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 Ramban kedua dijaipongi tipis-tipis Mas Arya. Ya, kaya tecapen. Yuk langsung buka celuk. Ya, ya Bika. Coba kaya ngapa? Kelek iseng kaya ngapa?
Ugi katur para sutresna budaya pecinta wayang kulit yang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Ya ngestokke dawuh. Lanjut ya Pika. Pinanganten kalih nuning nggih menika Mbak Fitri Wahyuni kang sarta Mas Adi Yudhistira saged atut reruntungan pindaning mimi kelawan mintuna. Iya, salam mukadimah langgam dadi ati bojo. Ya Mbak